ibarat aduh. Iki engko lek ditekan sampean punyerne bane. Kong dacang ora praktek-praktek lho, Kong. Lah, terus dipunyerne yo. Didengarkan dulu. Lek dipunyerne gek tandome morong nengen. Berarti saka 0 berapa garis? Hitungan kuwi engko plus 7. Kasarane 7 yo. Plus 7, nggih. Garisane padha sak sret iki lho, cah. Kan iki sak sret hitungane 1, nggih. Terus engko kamen sampean munyer mengarep ki plus apa min, munyuk morong anan apa ngiwa, yo. Lek sampean munyer memburi kuwi engko ngiwa apa nengen, nggih. Kasarane ngene, dipunyer ning ngarep kuwi engko plus 7 yo. Plus iki ngene. Iki moro ning ngene ya. Dianggap aja kan satu garis 1 2 3 4 5 6 7. Paham toh? Kalau munyer ke depan, terus munyer ke belakang, engko enek neh. Ibaratnya munyer ke belakang, pandome munyer ngiwo. Nggih. Munyer ngiwo, stokong tutupi caca ora ngerti lho, Bu. Munyer ngiwo nggih. Lah lek wis munyer ngiwo.